Magel mas, sengkak nosisan mas bu. Nah, ini kok magel nih kok melas. Apa sih magel? Magel kok kagol? Nah, magel karo kagol ki kakang adi lho. Oh ngono ta mas. Oh nggih niki wonten mapan tenan sekedang, sakno napa ditakoni mas bu. Oke, lilo bu. Monggo mas nggih kiprah. Gobyok digobyok berapatan. Yo